Iki lho. Paring asma sinten? Vivi Mas Mondo. Vivi, ihi. Lah kedol. Sampean sinten? Ihi. Kedol. Iki ya. Oh. Lah kedol. Ihi. Kae barang nang isor kalian jalo ketok ae kalendal. Ihi. Wedok kalo matane. Ihi. Ya lah, lu seneng jero ndal, seneng jero. Ihi. Dal. Mbake kalau ketoke kok jalo diihi. Kalau. Nah, naminipun sinten? Naminipun sinten? Ihi. Naminipun sinten? Dianing Tias. Oh, Diani Tias. Ihi. Lah, kuwi ngantene ora dibayar. Wes. Ngantene kok. Nganter ora Kuwi kono dibayar. jenenge Mbak Dian. Dian sapa, Ndol? Ngantene to? Mbak Ndol. Kuwi jenenge Mbak Dian. Dian sapa? Dian Cuk. Tawamlo. Dian. Mbak Isa. Mbak Dian Kumalasari. Manten kakung. Manten kakung. Nggih menika manten kakusipun. Kakungipun Mas Anggi. Mas Argi. Anggi. Adi. Karo Mbak Dian. Karo Mbak Dian. Sitae ngarepe. Iki sinten iki? Paring asma sinten? Suharni. Suharni. Juk duweke. Kampret iki. Wah. Ihi lali. Ijo lali. Ihi. Ora dingonokne no wis seragam. Ora dingonokne no wis angel metune. Ihi. Wes. Wah, kabeh dijaki ihi. Aku Wes. ihi piro iki. Niki Cak Dok. Nggih. Rekalenggan samangke kula panjenengan sami pangapunten nembe kecalan ageng. Leres. Nggih. Pepundhen kula panjenenganipun Ki Haji Anom Suroto kapundhut seda marang ngarsipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Pramila nyuwun piseksan Kyai kathah mugi-mugi panjenenganipun Ki Haji Anom Suroto anggenipun murut kasitan jati tansah pinayungan Gusti manjing kasuwarganing Gusti Allahumma Amin. Nggih. Mumpung menika nggih dalu ingkang prayogi Mas. nggih. Kula ngajak dumateng sedaya ingkang kepareng rawuh panjenenganipun salah setunggaling maestro dalang, sesepuh dalang. Mila saking punika kunjuk panjenenganipun Ki Ageng Haji Anom Suroto Lebda Negara. Kula nyuwun wekdalipun sekedap kirim Al-Fatihah kagem Ki Ageng Haji Anom Suroto Lebda Negara. Monggo susun ila arwahi Ki Ageng Anom Suroto Lebda Negara Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Matur nuwun. Nggih mugi manjing kasuwargan jati. Amin. Sedaya ngamal ngibadahipun dipun tampi Ki Haji Anom Suroto manjing wonten ing swarga loka. Amin. Iki ngaturke tetembangan. Mbak, ngaturke tembangan apa Mbak? Modern mumpung ana kibote ya Kibote. kena. Pokoknya dikompliti bengi iki mumpung enten kibote. Nah, komplit lah. Mawawan yo. Sesuk isih enak hiburane ndol jare. Napa? Lah ya apa jaremu enak hiburane? Tesik Sesuk sih enak to. Apa kuwi? Ringkes-ringkes terapi. Alah. Bisa Mas Kedel. Kalau wis arep nyanyi sing umpan. Ditangane nganggur ayo. Monggo Mbak. Tumbasan pinten to Mas blangkone niki? Tumbasan pinten? Kok sae to Mas diagem to? Ya pas malah apik malah. Iki rasah balik. Apik. Rasah balik. Betul. Ya kok tak joli sing mau lho. Sing bonang kembar niku sing bonang. Oh, kembar niki. Kembar. Oh iya iki sing bonang karo bonang terus kembar. Satria Wasis ta iki pimpinane Bapak Amin niku kan. Apa lagune napa Mbak Silvi? Mbak Nur. Diparingi puspita nelo. Oh cocok nggih cocok.
Yuk pos pita